Ya apa iki, Mas? Margono. Ya. Amin. Ya, Mas. Suwe tansaya suwe pihak kepolisian mengetahui di mana letak Bajuri bersama rekan-rekan. Ya. Mula dina iki tak skor. Maksudku leren sementara. Hasil pencurian, hasil perampokan, kawon kabeh. Bila perlu kembangno. Ayo balik nang masyarakat biasa. Ojo sampe kastoro. Nek kon kan bekase maling. Mas. Awak dhewe iki prei brandal ngecu maling sak penunggalane kabeh. Donya sampean pasrahno dikembangno. Kira-kira, Mas, apa ya iso berkembang duit hasil rampokan? Aku gak mau tahu, kamu harus jenius utak. Dengan pengembangan cara apa aku gak ngerti. Aku ya duwe rasa kuwatir, Mas. Aku mulai kanca sampean, sampean jak nyambut gawe sing kaya ngene, wis ketara hasile. Terus saiki sampean ngejak leren sing apa? Aku wis ngomong, Ya, polisi wis seru. ya Kang. Di mana Bajuri? Bajuri, Bajuri. Mulai leren sementara. Sewaktu-waktu aku mbutuhno, ayo kerja kembali. Ayo nyambut gawe maneh. Mula dina iki kembang sentul, aku wis kangen barek wong tuaku. Kang, tak titeni omong sampean. Aku nyambut gawe kaya ngene sampean kongkon leren, aku gelem. Kabeh hasil pencurian brandal kabeh sampean pasrahno aku. Terus nek umpama aku wis dadi wong apik ya apa, Kang? Suatu saat aku mengambil harta pepti-pepti hasil pencurian, nek iso berkembang terserah awakmu. Sing penting aku kok kei. Selamat tinggal. Mas Margono. Mas Bajuri mang ngomong awak dhewe prei brandal ngecu sak penunggalane. Dikongkon leren, kongkon ngembang. Luwe-luwe iki Mas kudu diomongno, Mas. Ojo gawe pakaian sing koyo ngene, klambi sing koyo ngene, Mas. Nek tak rasa-rasano pancen benere omonge Kang Bajuri. Nek dina iki kon karo aku dikon leren nyambut gawe brandal ngecu lan sak pinunggalan. Bener. Donya bondo hasil pencurian diserahno kon karo aku. Iya, Mas. Saiki ngene. Aku iso ngembangno hasil pencurian awak dhewe. Isoke gak konangan pihak sing berwajib, awak dhewe kudu nglerani macak sing koyo ngene aja sampe macak sabendinane kon nyambut gawe brandal. Iya, Mas. Kudu iso macak karo masyarakat padha-padha. Mas, Iya. terus terang ae. Aku nek ngembangno gak iso tor dadi pemimpin gak iso, gak kuat. Tak pasrahno sampean ae. Aku manut sampean. No. Kan. Yes, gak apa-apa kabeh aku sing nyekel. Tapi kon kudu nggo mburiku. Iya, Mas. Ya. Wis aja kuwatir. Masalah omong Kang Bajuri ayo dicekel, sing baku donya bono ayo dikembangno. Ayo, Mas. Oke. Dan kelihatannya Bapak Bajuri tadi di sekitar sini, Dan. Ya, memang benar. Ini sudah berulang kali kita menggerebek itu gerombolan Bajuri keparat. Dia memang licin. Ya, Dia bisa berkali-kali lolos dari sergapan kita. betul. Makanya itu Bribda Aris, Gimana, Dan? sekarang juga jangan berlama-lama, bentuk segera tim reskrim. Saya minta kamu yang pimpin. Gitu. Karena kasus Bajuri sudah menjadi perhatian dari kepolisian pusat. Oke. Sekarang juga kamu sebarkan semua foto Bajuri di tempat-tempat hiburan. Siap laksanakan, Dan. Segera laksanakan. Bajuri. Kamu memang Penjahat Bromocara yang sudah berkali-kali bisa lolos dari sergapan kepolisian. Ya, oke. Kamu bisa menggelapkan hukum Bajuri, tapi kamu tidak bakal bisa menghindari hukum dari sini. Kamu tidak bakal lolos dari sergapanku, Bajuri. Kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe. Jis. Mosok yo awak dhewe terus urip kaya ngene, Jis. Sik ta lah to. Kon iki lho nggawa ecek-ecek iki lho lah apa? Lah aku mau jak mulung, yo gak tau oleh duwe. Aku duwe inisiatif nemu ecek-ecek. Yo apa awak dhewe ngamen ae, Jis. Wong awak dhewe ku biasane golek rosokan. Lah apa te nyandak-nyandak dadi musisi ku? Bekne awak dhewe iso terkenal kaya Ahmad Dhani. Sapa ora ngerti dadi kaya Denny Caknan. Ya lah to ngomong iku mbok yo sing sesuai fakta keadaan realita yo apa. Dadi miskin terus gak enak lho, Jis. Aku dhewe bendina yo angen-angen to duweni cacak yo Cak Bajuri. Saben dina gak tau mule, kabare saiki yo apa aku yo gak ngerti. Berarti awakmu kepengin kepethuk cacakmu Bajuri. Yo iya to, lah wong yo apa wong bapak iku yo loro-loro nang omah. Sing ngramut iki yo aku tak ewangi mulung. Ana wong duwe gawe yo aku leles-leles. Jis, sementing awak dhewe ku wis terus goleki iku Mas Bajuri. Nek gorong ana asile yo wis babak. Engko satu saat yo bakal ketemu dhewe. Bener kandamu to. Heeh. Rito, aku iki temanmu. Kon duwe pacar? Kon duwe pacar? Iya, Jis. Sing temen, Jis. Kon duwe pacar temen? Iya to. Sopo pacarmu? Sukarsih. Sukarsih. None kon ate nyentak-nyentak. Iki lho lapo? Jis. Ya Allah. Kon iku kudu ngerti, kudu tahu diri, Jis. Sukarsih iku anake wong soge, sembarang kalian duwe. Lah kon iku wong kere lho, Jis. Mangan ae leren gelek rosokan, nek galek rosokan ya gak iso mangan. Kok iso seneng Sukarsih lho. Kon iki sakjane kanca ta duduk. Kancane duweni gegayuhan, duweni keinginan iso mbok nyek kaya ngono. Aku gak ngenyek, Jis. Aku mek ngelingno awakmu. Dene kon meneh suatu saat sakit hati, nek wong tuane gak ngrestui, perkara kon gak duwe lho. Tapi kapak-kapakno Sukarsih iki ya wis tak jelasno lek bahwasane aku iki keadaane kaya ngene. Dheke lho ya tresno ambek aku e to. Areke tresno nek wong tuane ya apa kon? Ayo. Ya apa ya to ya? Lek saranku sih wis babal lah teko dilakoni ae ta. Waduh. Wong lanang iku duweni tekad sing bulat, pasti kelaksanan kok to. Selagi diimbangi doa dan usaha, lah ngono sih. Berarti kekarapanmu tetep kudu ambek Sukarsih. Iya. Terus aku kudu moko kon ya apa? Ngene lho to, aku lak gak duwe HP ya. Iya. Aku kangen barek Sukarsih, tolong sampekno surat iki nang gone Sukarsih. Iki surat iki ngeterno nang Sukarsih. Iya. Jis. Bapakne nyomongit lho, Jis. Ya carane sih to. Carane ya apa? Aja liwat lawang tapi liwat cendela. Aku liwat cendela. Iya. Aku gak gedok dukur cendeloe. Iya numpak ondo menek. Nah, baru engko tutuk ondo, apa tutuk cendeloe. Ah menek cendela sret dibuka, bapakne nang jero diculek mataku, Jis. Sadurunge diculek-culeken dhewe. Bapakne? Iya. Oh, ya gak wani, Jis. Kon iku gelem ngewangi ta gak sih to? Gelem, Jis, tapi ojo ngono liwat liyane gak eno ah. Lah kon liwat ventilasi ya awakmu duduk cecek. Yo gak iso kon ro ngarep omahe. Apa? Kirik-kirik tok. Iya ta? Iya. Oh iya gede-gede iku. Gawat dewi lho. Ireng-ireng. Apa? Lho ya apa ngono aku dicokot rabies. Anane kirik nyokot iku mergo duduk koncone gurung kenalan. Mangkane sadurunge kon dicokot kenalan dhisik. Lho aku mau kon kenalan mbek kiri. Iya, potonganmu lak koyo bul. Pikir aku yo kirik ngono ah. Ya apa to pokoke piye carane lho to surat iki sampekno to? Ya lah Jis, yo wis. Temen lho ya. Diterno iki nang omahe. Wis pokoke iki nyampe tangga aku pasrah awakmu. Ya wis. Tak turuti karepenmu, tapi kono aja lara ati. Lah apa lara ati wis dadi tekadku kok. Ya wis. Hati-hati to. Jis. Omahe sing pinggir tikukan iku ah. Iya omahe pinggir tikukan ana mobil Pajero iku lho. Oh iya. Yalah to suwun aku. Sebelah Pajero apa nih? Sebelah Pajero. Ngarepe ana Pajero lah mburine montor iku lak omahe sih. Mburine montor. Iya. Ayo balik omane kon. Kak. Kasih to, Jis. Kon iku niat nulungi ta gak bola-balik. Yo tak tolong. Oh. Kage cepetan. Walah to sepurane sing akeh to. Awakmu dadi kancaku kecilik tak riwuki ae. Ya muga-muga awakmu nulungi aku iki ana hasile. Sukarsi maca surate ngerti apa sing dadi kekarep aku. 20-an wayahku metu. Seliliten kulup godhong telo emang. Jelas sambelane enak. Alah. Wong anjene wong gak duwe ya wis ngene iki. Penggaweane buruk. Makane senajan nyambut gawe ala kaya apa aja gampang mersula. Mergo wong ngersula iku paling digedhingi karo Gusti Allah Ta'ala. Bayaran gak usah njaluk unda-undaan. Nek kepingin bayarane diundhaki karo jragane, nyambut gawe sing temen, sing akas, sing ikhlas lan jujur. Mangkane wong putat kabeh, bolo-bolo sing ngalami nasibe kaya aku, mpun ngersula. Nggih, nasibe tiyang mbon semerap. Mergo tiyang sing mbon semerap nu tiga tekane donya, tekane jodoh, tekane pati. Niku mboten sing semerap. Kados kula melok jeragan kula. Sing wedok mau weneng, gak kakean ngomong. Nek ana wong nyambut gawe akas, gak ketango seteng sasen digawe tambahan. Lupute malam Minggu jamu. Tapi nek sing situk jenenge bapak. Woi kau keras, pol keras, tapi yo tetep gak isoan. Sembarang gak kaya ibu. Tak rungokno omongmu ket mau. Nggih. Jenengan mirengaken wicanten kula, kula napa ngrasane awon? Ora. Kula nderek jenengan yamono yamin nate ngrasane elek, ngrasane sing mbon karu-karuan lha mboten sih? Ya ora, mbok menawa kowe kurang bayaramu mundhak, ya matur wae nang bapak. Ngene gak diundhaki bapakmu aku sing ngundhaki. Bu, sampun cekap. Kula nate ya nyuwun tambahan gedene 10.000 nggih mboten nate. Menungso urip ngene alam donya nek mboten purun nyukuri uripe, rejeki sing parengane Gusti niku salah. Bener, Tet. Nggih. Aku ki mang kate ngrujak rundingan karo awakmu. Badhe. Mumpung bapakmu gak ono. Badhe rundingan kali kula. Iya. Nek kula sing mboten napa-napa, kula niki jengkel lak kok nggih. Ning mukan iki mestine wis tamat sekolah. Nggih. Aku kuwatir ningmu njaluk kelanjutno sekolah. Nek ning nyuwun kuliah niku leres. Donya bondo sak menten kathahe niku lho. Lah, mangkane. Gadane si bapak. Nggih, enten mriki enten tinggalane bapak nggih. Warunge polo. Nduk, Lha mbok munggah ngomong-ngomong apa ta apa. Repot Nuradi. Kene nak. Jeragan wedok duwe anak ayu ning ngene lho. Kok wonten masak-masak ajenge wonten napa to? Napa nih? Kok wonten tiyang masak-masak ajenge wonten napa? Oh, masak-masak. Nggih. Nggih, kula niki nek ngomong wong kula niki pembantu. Nggih. Mboten ngomong nggih mboten pantes. Tapi nggih Bu, jenengan ngomong dhewe kan lho Bu, cak mboten kula, Bu. Apa aku tas lolos iki terus ibu pingin paring syukuran aku. Ngoten ta, Bu? Jane iya kanggo syukurane awakmu. Ning ibu kate takon, apa wis cukup semene wae kowe sekolah? Lah nggih mboten no. Terus Nerusaken mawon kuliah. Lanjut. Nggih, mengke leren mandek tambah rasa-rasen mengke kuliah. Cocok. Tapi Cocok. bapakmu lho, Nduk. Bapakmu kaya ngono kuwatir aku. Lah pripun lho Ibu, carane bapak niku dirayu. Lah. Karsane ku angsal kuliah ngoten lho, wong Lah. aku kula tok to ibu jenengan. Lho. Ya, nek ibu ngono setuju-setuju ae. Umpamane kowe ora dibandani bapakmu, gelange ibu tak dol kabeh ora apa-apa, kembandani awakmu. Mpun kate nek ibu gelange kirang damel mbandane ning kula nggih gadah gelang. Gelang apa? Lah niki ndugi. Ngono. Wis mlebu aku tak matur nang bapak. Tapi temen lho Bu. Iya. Nggih. Rayu. Heeh. Carane ngrayu tasih eling sih. Isih. Nggih, pokok dilus-lus ndase, sisih mengkorok. Rumangsamu koceng apa piye? Mboten kula niki eling-eling niku wae lho ndase sate beduk awake. Seneng aku. Masalah rek tanggapan Lah wong mangan ae aku dikongkon njupuk telu. Lah nggih. Lah Liyane desa kene mboten enten kados ngeten iki. kon njupuk telu nek kirang Kalih. nedhet malih. Namung kalih nggih tas nedha dipekaken bojo kula niku wae lho. Nggih suruh kula mboten nedha kok. Ngeten niki bapak niku teng pundi mawon kok wong penggawean ngluyur entek-enteki dhuwit. Engko nek ngomong nyenggrok-nyenggrok. Nyapa sih, Pak? Lho, aku iki petakon karo sampean. Lah kok sampean kok nggak lapo iki lho. Kok pinter kon aku ganggu omah kon dadak manuk-manukan ambek kuntet. Aja ngono. Anggite aku iki jambul ngono wae manuk-manuk. Nyatane kon tak tinggal kon ambek ibumu ngerecuk-recuk kate gendaan kon. Kon seneng ambek ibumu. Lho sampean cemburu ta? Lho, gak cemburu iku fakta. Lah nggih sampean cemburu berarti. Ya rondok. Lah iya wong bojo banci ae lho kok cemburu. Banci matakmu kuno. Arek kurang ajar. Gak ada kok wedok temen kok kae peres ae. Kon aja kurang-kurang ajar lho kon. Mboten ngapunten, Pak. Kon pasandang panganmu iku melok nggo kene termasuk ibumu melok nglabuhi awakmu. Nggih. Kon butuh sembarang lek ibumu. Gak ngolehi aku ya gak wani ngekeki goblok. Kula nate butuh ibu mbon purun. Lah lha apa? Ngicipi, Oh kate gendeng kon wani kon. Wani kon nantang kon. ngicipi masakan. Lho. Iki ngono tak man-man adakno. Paling yo tak ngengeno dayat ngono to. Aja dilawahi celometan, Pak. Tunggu aku. Oleh gak celometan ya apa wong delok kuntet ya rontok nyonyo ngene. Nggih, gete kucing mawi. Guyon tok. Guyon kaitane susu lek kepepet yo kon dadekno. Lah niku sing cocok. Niku pun masyarakat selingkuh niku. Sampeyan tak kandhani. Apa? Aku mari rundingan karo Sukarse. Sukarse mlebu, aku ngomong karo Kuntet. Lah sampeyan kok curiga karo bature dhewe lho. Lah anakmu nanti saiki. Anakmu nanti Mlebu. Bocah kan wis lulus sekolah. Lulus SMA. Iya, arep lanjutno kuliah kedokteran. Apa? Kuliah. Kate kuliah. Iya. Donyane mbok demo gawe nguliahno anakmu. Iki apa? Wong Terus, gerang. lah iya. Wong gerang ngene iki njuk diracun panjenengan kok. Kon niku sing bodho. Wong wedok iku trimo iso nulis iso maca wis cukup nggone nggo mburi, nggone nggo pawon. Goblok. Niku biyen. Masih saiki yo. Mboten jaman sakniki masih wong wedok duwe titel iso merentah wong lanang krana kebaikannya. Sampeyan wis salah kaprah. Kepinteren kon nguruki aku. Ngandani aku kepinteren kon. Lho, nek mbok dikandani aja gawe pembantu aku sih. Lek pinter kon lha apa kok gak kon sing dadi jeragane? Masih goblok bayar aku 800. Wis, Tet. Ngene lho, Pak. Zaman saiki iki ora peduli lanang karo wedok. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Lho ngono lho, Pak. Umpamane nek anakmu iki temen-temen wis dadi dokter, kowe karo aku karek manut. Iku lak tafsirmu pemikiranmu. Tapi sekolah kedokteran kuliah iku gak titik bandane goblok. Duit titik tak loro dadi akeh sing sekiranya awake dhewe gak sampak kekurangan. Kok dadak kate nguliahno anak barang. Pak. Sampeyan iki wis sepuh, wis tuwek, tak kandhani. Aja penggawean sampeyan iki nganakno dhuwit ae, Pak. Kupingku iki kerih. Metu sak metu dirasani tangga, aku mlaku lho sampe mire-mire. Kon kondo lek kupingmu kering ngrungokno omongane wong-wong. Lah terus sandangamu kabeh ku dhuwit teko apa? Hei, iki warisan teko bapak. Bapakku panen aku njaluk dipondhotno pakaian ora njaluk sampean. Lah dhuwit sing tak kekno awakmu jek utuh. Umpamane sampean njaluk tak kekno. Aja ngono, Pak. Wong anak-anak iku, he? Dhuwit kanggo apa? Semene kae, he? Kon tak kandhani. Wong wedok iku panggonane nggo mburi. Sing nggo ngarep wong lanang sebagai presiden rumah tangga. Adi tatanan rumah tangga iku sing nata wong lanang. Wong wedok iku gak berhak menentukan arah dari perjalanan rumah tangga. Sing penting sampean nganakno dhuwit, pisan. Ping pindho ora setuju anak sampean sekolah. Lek anakmu njaluk kuliah maneh, aku wis jelas gak setuju aku. Ngono. Iya. Lek-leken donya sakmene kae iki. Entek-entekno tak tinggal mburi. Nggih, Bu. Sampeyan mundur. Lah napa sampeyan ngurusi Dul Ngaimin iki? Dul Ngaimin matakmu ku lho. Wani kon sampe aku. Mboten, Pak. Wani kon. Mboten. Sapluk tangan kiwa ndelosor kon nggo. Lah cok, ucok sumbunge. Ora aja jambal lho ambek aku, kon iku boroku. Nggih. Ngapunten. Kon kudune iso ngewang-ewangi aku ngandani ibumu dadak kon tambah ngewangi ibumu. Lah kula ngomong tok sampean muring-muring ngandane maneh mbok tambah ngamuk. Lah gak muring-muring lah salah aku tambahan. Nggih. Lah iya. Balekno gelang ku rek nyileh. Oh kaya asu ku. Tet. Kon aja ngelokno kon gelangi sapa rumangsamu? Gelang kula. Meneh ben aja diomongno kene rek goblok. Kon niku melok kene pirang puluh tahun. Nggih, ngapunten lho nggih. Apa? Kok ateges kula niki mbelani ning utawi ibu mboten. Sajane ning Sukarsi niku leres. Lare Mojo. Lare Mojo Putri. Heeh. Katik nggih ayu rupane. Kepingin sekolah teng kedokteran niku butuhe mboten kok titele. Apane? Nek manggen nggene puskesmas utawi nggene desa, cek saged nulung masyarakat cilik. Enak wong-wong njaluk ditulung sing bondo aku, Det, sing lho, ana daya, ana tamu. Monggo, monggo. Monggo, pinarak. Nggih. Kok sajakane niki dereng nate tepang kula kalih jenengan. Kula Margono. Oh, jenengan Margono, Mas. Lah sing setunggal niku kula Amir. Nuwun sewu Pak Margono. Jenengan mboten. Kok ngomongnya Amir niki ngapunten. Kecantol, Pak. Biasa Amir ngoten. Amir Sakniki mboten saged. Mboten saged. Sakniki saged. Waktu ngremo mau nggih ngoten Amir ngoten. Mboten. Oh nggih. Nggih. Pak Margono. Menawi kepareng wonten jamele napa kok sampak dugi griya kula? Oh, Mas. Ngomong karo aku sing ngomong, Mas. Gak apa-apa, Mas. Wong lancangi. Oh. Ngeten, Pak nggih. Nggih. Ini so, Sukarsi ya. Napa leres niki griyane Sukarsi? Betul. Weh. Kudu. Goblok. Ngaget-ngaget itu. Kaget aku. Kula nggih kaget kok. Kaya genah-genah. Nggih, kowe iku lak tekku. Niki napa sampean, Pak? Oh niki rencang kula. Oh, rencang. Nek jelas mboten pantes nek rencang, jelas gedibal. Lah, Gedibal. bisa diartikan ngoten gedibal. Lah nggih. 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 Iya gedibal ya. Tamu kait moro ngelono wong gedibal. Saking kaget iku kula sampe Umpama muring-muring. kudu gedibal apa, Nek? Dupe wong sugih, Lah kandhane ono kandhane. dupe wong donya bondo akeh. Heeh. Wong sugih tanpa ana keset, tanpa ana gedibal. Waduk kan sing masakno goblok. Wah, selain gedibal lak keset ya, Nek. Nggih, Mulane peranmu kaya bagus. Lah. Masih bagus ibarat keset. Wong sugih mlebu omah tanpa ana keset sing tulisane welcome, sikile tetep kenek bludukan. Monggo dilanjut. Oh nggih, Nggih, minggir. minggir. Wis, Lah, ngeten Pak. Sik emosi. kula wis ketang minggir dikon minggir terus tiba. Lah nggih maksud kula ngoten. Nggih. Ngeten lho, Pak. Nek niki leres griyane Sukarsi, Nggih leres. tujuan jeragan kula niki Nggih. Mas Margono badhe nglamar yoga jenengan. Dadi butuhe Pak Margono mriki niki nglamar yoga kula sing jenenge Sukarsi. Nggih. Nuwun sewu. Sadèrènge kula tanglet. Pak Margono niki keduwane napa kok wantun nglamar yoga kula? Pak, Nggih. kula niki nggih mboten sombong. Nggih. Kula niki gadah CV, Nah, Lah napa? CV, CV napa mawon? CV Lantoro. Oh, CV Lamtoro. Niku lokasine wonten pundi? Sampeyan semerap, dalan niki ngilen ngidul, menggok ngilen malih. Nggih. Perapatan bangunan sampun tekan kula sing duwe. Termasuk pabrik kopi barang niku. Nggih. Oh, niku gadan sampean. Nggih. CV Lamtoro. Nggih. Mulane Pak kopine gak enak wong gak ono kopine Lamtoro tok iku mang. us Sampeyan niku. Niki sing kepe. Oh, CV lho. Nggih, sing CV Manila. Manila. Lah sing CV Manila niku gadane sinten? Ini kanca kula. Sinten? Sing gadapun lunas. Nggih. Pak, Nggih, nggih. nek lamaran kula niku dipun tampa kalian Bapak pun watos. Nggih. Terus pundi? Nek masalah segala sesuatunya prabot pernikahan. Pernikahan kula ingkang tanggung jawab. Kula ngeken kanca kula kami. Bir, Nggih, Mas. umpama lamaran iki ditampa karo Bapak, masalah undangan aja atik didomno situk-situk. Karep sampean, Mas. Nyewa motor muluk. Tujuane nyewa motor muluk. Undangan aja atik dikene situk. Payurno teko dhuwur motor muluk. Wah, wah, wah. Det, kok nyebar undangan nyewa motor mulu wong soge, Det. Kono aja guyang iki tandane. Pak. Nggih, Pak. Lek empun ijabe kemanten iring-iring. Nggih. Kula mboten sombong. Lah apa anu? Bis jurusan Surabaya Mojokerto, Mojokerto Bolong Panggang kula tebas. Oh, Trans Jatim niku. Nggih. Niku kajenge karnaval ta ya napa? Mboten banyol, Pak. Lah wong erik kon tumon erik-erik nyawa bis sak kecamatan. Saking sogene. Oh. PT Petegung. Lamtoro, Det. Lamtoro. Niku bahasa keren. Oh. Lah. Nggih, kula PT. Ngeten, Pak. Nggih. Nek lamarane wong desa biasa lak penicet niku nggih. Nggih. Paling nggih sapu tangan ali-ali setengah gram. Nggih. Tapi nek Mas Margono mboten. Napa? Langsung di TF. TF niku ditonyong ngoten niku. Oh, Ditabok. Oh, tabuk. Ditransfer. Oh. Di TF, Pak. TF Di niku transfer. Transfer. TF niku transfer. Oh. Penisite. Hah? Benten nek kali kula biyen kali Apa kon biyen? Kula penisit kali bojo kula tabuh beduk. Wah. Desa anjene jenengan Nggih, niku. Pak Margono. Nggih. Nek nyoto-nyoto sampean niku tiyang sugih, kula purun nrimo lamaran sampean. Pun, Pak. Pun. Kali agel, Pak. Nggih. Ijabe kemanten iring-iringe dinten napa, Pak? Perkawis dinten pernikahan mangke kula kabari. Nggih. Secepatnya akan saya kabari Pak sampean. Oh, nggih nggih. Ya Mas. Niki mboten sampean tinggalin napa-napa blas kula. Kok dipununjuk. Napane sing gojo apa sing Maksude oh celanane dipununjukaken. Oh, ngeten ta, nggih nggih. Perkawis bondo donya sing damel ubur rampen. Jenengan sanjang lek mangke ditransfer. Nggih. Nggih kula rantos transferane. Nggih. Pun kuwatir, mangke dinten pernikahan kula kabari langsung. Nggih. Nggih. Pak, Sepunten nggih ngeten iki keadaan Bapak. Hop lah pedet. Niki wae mboten enten napa-napa belas. Nggih. Tet. Kon aja isin-isin aku lho kon ngomong gak ono apa-apa blas iki apa maksudnya? Lah kok enten meja iku aku amung kurup lah ono kan. Lah gak mbok jupukno kon iki pembantu tugasmu ku iku. Sing salah sampean. Lah lha apa aku kok salah? Sampean mbon ngongkon. Lah nggih. Le, pembantu lek bijaksana, pembantu sing pinter gak nek dikongkon wis tanggap. Nggih nek sesuai ambek yang diinginkan nek gak sesuai. Oh, Pokoknya iku aja dibahas kula nggih ngapunten mboten paringi unjukan nggih ngapunten. Mboten masalah nggih. Nggih nggih monggo Mas, ayo ditutukno pekerjaan iki luwih berat lho iki Mas. Hasilnya lebih melimpah-limpah. Ayo, monggo Pak nggih. Monggo monggo. Ngono. Ngono. Wah. Tet. Ana aja ngejak guyon nek taboki lho kon. Mboten kula niki nek sing polisi ndika sampean batur kula pun cowocok. Iya. Nggih. Tapi tau dadi polisi mbreset ya tau, Tet. Durung ring sutradara. Ngene, Tet. Nggih. Nengmu wis ana sing ngarepno ya iku Mang Pak Margono sing WCP Lamtoro. Umpama lek wis dadi ambek Pak Margono nengmu bakal dadi wong sugih. Awakmu dadi wong sing enak, Tet. Masalahe mboten ngoten, Pak. Lah apa? Lah sampean tanpa mikir napa ning purun napa mboten mbon sampean tangleti rumiyin niki masalah lho Pak. Masalah apa? Wong urip nggo donya sing dibutuhne mek donya tok, Tet. Nggih pancene. Kedonuan donya akeh. Oh, urip iku enak lan kepenak. Ah nek Kono jane kakek ngomong. mboten ngomong Sajane kok enten ana tamu to, Pak? matur wonten. Ya Bune, iki mang ana tamu teko rene wong sugih, wong sak Jawa Timur. Rekan bisnis. Duduk Lah, terus apa sampean? ya duduk sapa-sapa tapi rene nggawa donya akeh iki aku wis dijanjeni sembarang kalir iki mang. Nggawa donya akeh, Heeh. sampean dijanjeni maksude apa? Lah wong sugih rene iki mang butuhe nglamar anakmu Sukarsih. Nglamar Sukarsih. Heeh. Terus Kowe tak tampa. lah kok lancang? Lho kok lancang ya apa sing aku bapakne kok adane. Sampean bapakne aku ibune, anakku Sukarsih ku anakku. Ya anake wong loro sih kaya. Ya coba aja kaya ngono. Lho. Kudune ya rundingan. Masalah liya-liyane gak apa-apa, sampean gak rundingan. Tapi masalah rumah tangga iku kepribadian uripe anak. Lho, Lek gak ono dhuwit, gak ono donya perlu rundingan. Tapi lek wis ketok donya akeh lapo nek dirundingno barang. Pak, Heeh. donya bondo durung tentu iso membahagiakan anak. Masih wong gak duwe kok ana sing bahagia, mulya. Lho, wong sugih durung tentu bahagia, Pak. Iku lah menurutmu nyatane kon ambek aku ya bahagia. Karena wis terpaksa wis duwe anak, wis anak-anak. Coba kok jek padha ijene. Minggat aku teko kene. Lho, Ngono lho Kri, Sakri. Iki mataku. Nampa lamaranku ya nek anakmu gelem. Ya nek anakmu nggak gelem lakoni nek gak gelem lakonono dhewe. Penembel iku ya ditari anake. Perkara gelem gak gelem kudu gelem Sukarsih. Mergo lamaran iki wis tak tampa. Delon. Se, Gelem ning udah se. Ojo kurang-kurang ajar, Det. Ono bolang-balik jambal aku kon. Mboten. Kene, Nduk. Balik bapak. Pun angsal ta, Bu? Angsal nggih, Pak. Wis, tas iku mang tas oleh aku, bapak tas oleh iku mang. Hubung angsal kali Bapak ngoten lho. Ya, ngono. Tunggu ah. Sajane Ibu kok benten ulatane niku. Sukarsih. Raine semu-semu nggih. Radi-radi abang. Koyok seneng happy pikirane. Senep brabak kok. Bapak. Iki bapak lho. Sukarsih, Nggih, Pak. Sampeyan anake sapa nak? Lho. Wong kali anake kok lali nggih. Yo, gane bapak. Bapak lho. Segala sesuatu sing dadi keputusane bapak Sukarsih nganut mboten? Nggih mestine kudu manut. Pinter anake bapak. Lah nggih. Nggih Bu nggih. Sukarsih, Nggih. Dina iki mang bapak nrimo dayo nak. Sing jenenge Pak Margono wong sugih sak Jawa Timur. Ajenge kerjasama bisnis. Ora. Tujuane mrene gak nok liya ngarepno awakmu, Nduk. Ya nglamar awakmu, Nduk. Bu. Niki leres. Bapakmu ngomong apa nang kowe? Tapi kula kan sanjang nyuwun kuliah, Pak. Kok njenengan malah nampa lamarane tiyang niku pripun? Sukarsih. Sampean wong wedok nak kudune manut aturane bapak. Wong wedok iku ora perlu ilmu sing dhuwur, ilmu sing akeh. Butuhe awakmu urip enak lan kepenak. Panggonamu nggo mburi nak nggo pawon. Nyuwun sewu, Pak. Zaman-zaman pun maju, Pak. Zaman-zaman modern. Yang wedok pendidikannya tinggi, Pak. S1, S2. Melahirkan seorang anak, Pak, agar bisa mendidik mereka menjadi orang-orang yang pintar. Itu zaman dulu, Pak. Lek wong wedok panggonane ning mburi iku mboten saged zaman saniki. Sukarsih. Wong urip nggo donya lek kepingin enak lan kepenak iku ora bondo ilmu lan bondo liyan. Mung kedunungan donya sing akeh uripe bakal terjamin lek enak. Niku prinsipe jenengan, Pak. Lek kula lagi mboten. Ngertenono, bapak sampak wiwit nol tak rewangi nganakno dhuwit tak kembangno iso dadi akeh bapak dadi sugih. Butuhe kanggo anak besok cek uripe enak. Tapi kula mboten purun, Pak, jenengan murungaken mawon. Gelem ya nak, Sukarsih? Tetep ora gelem. Kudu gelem. Bapak kula mboten purun. Lamaran iki wis tak trima ora bakal iso dibatal. Tak kai tempo 5 menit pikiran. Bapak. Bapak ngeten to, Bu. Ibu ora duwe kuasa nak. Bapakmu nampa lamaran tanpa sepengetahuan ibu. Ngertenono sih. Lamaran wis kadung ditampa wong tuamu nak. Tak takoni, apa sebabnya kok gak gelem? Kula jujur kaliyan jenengan. Sa, matur nang ibu. Ping setunggale. Anjen Karsen niku pingin sekolah sing dhuwur. Benjang lek pun gadah yoga ben saged tilik sing sae. Sa, ibu ngerti. Ning kaping kalene kula pun gadah pacar kok, Bu. Kok duweni pacar? Pacarmu seneng karo kowe? Sangat sayang kali kula. Ning sepadan karo awake dhewe. Mboten. Senajan pacarmu wong ora duwe nek kowe seneng kono seneng, ibu sarujuk. Tapi bapak jenenge sapa? Aji. Bapakmu ora gelem. Apa maneh pacarmu wong ora duwe? Kon wis dikeki tempo karo bapakmu. Ya ta? Ibu yang ngono. Ibarate buah si malakarma. Mbok pangan mati ora mbok pangan mati kowe sing lakoni lho, Nak. Bapakmu napa lamaran kowe sing lakoni? Ya ta? Kowe nglakoni kenek, kowe ora seneng ya kenek. Ibu tak mlebu ngrayu bapakmu. Pikiren nok kene, njaluk tolong Pak Kuntet. Ya. Dungane ibu ngrayu bapakmu nang jero dik. Mugi-mugi purun nggih bapak. Iya. Sing ati-ati ya, Nak. Pikiran sing temen ya. Nggih, nggih, Bu. Sampeyan ku yo apa sih, Pak? Gadingi bapak ket sore karo ibu kok malah koyo ngene kedadiane kula. Ning Ngapunten. Kula wonten mriki namung saderma pembantu. Lamun kula niki mbangkang utawi mbantah kalian bapak. Terus dos pundi? Mbon wonten critane nek batur iku ngomong lantur karo wong sing derajate dhuwur. Ning kula nggadah solusi paling jitu. Napa? Setunggal anak kudu nurut karo wong tuwa lan ngoten. Sing ping pindho iku nek wong tuwa bener. Nek jaman biyen niku kebo nurut gudel, tapi jaman sakniku niku gudel kudu nurut kebo nggih mboten oleh. Kebo kudu nurut gudel. Nek gudel biyen nurut mergo dimiki, sakniki gudel pun pinter e. Lah mimi apa gudele? Lah calone lek saged dimi. Pun sampean pikir rumiyin. Nek kirane nyenengane ati sampean sampean lampahi, nek mbon cocok, mbon sesuai kalih pilihan sampean, sampean saged bantah. Sampean pun gedene. Umur wis nyukupi. Nek sampean mbon saged ngrekod daya masalah niki, empun dadi Sukarsih. Kowe iki malah ora ngeki aku solusi. Aku malah dikeki teka-teki. Opo sih Pak Kuntet? Sih. Kok malah bingung. Sih. Sih. Masalah sih. Eh kaya sapa? Ana keri helder iku manang kuno sih. Gawe jas ireng kacamataan. Pengajar ku bapakku. Bapakmu ae ku. Kuwi ireng kaya keri helder iku. Lah iya bapakku kok ireng yo. Sih, aku rene emang perlu perjuangan sih. Maksudnya? Aku ya Allah, Apa sih? aku dikongkon najis. Aku sampe liwat dalan kono mau sih. Liwat kuno mang. Kok iso lho? Heh, Kok pinter kok. gak pinter ya apa aku mepet tembok ngene. Ya apa? Ngene iki, Apa? Ana ngene apa? iki nek gak kancaku ajis ngono gak tak anu. Aku ngeterno iki lho surat gawe awakmu. Pajis. Itu kok ajis. Senyum-senyum. Bahagia. Tak wacane ya. Wocon. Tunggu. Sepurane gak iso nyuguhi. Gak apa-apa, sadem ngene. Bek, kono ndi, Bek? Bek, iku enak pisang iku. Tak wacae surate. Mayu e, Rek. Sampeyan ora duwe bojo. Dik Sukarsih, dunia ini mungkin melihat kita berdua dari sisi tangga yang berbeda. Namun bagiku, satu-satunya tempat yang ingin aku pijak adalah di sampingmu, Dik Sukarsih. Aku lelah berpura-pura bahwa jarak ini baik-baik saja, Sukarsih. Bisakah kita bertemu sebentar saja? Aku ingin meyakinkan hatiku bahwa kamu masih nyata di balik semua perbedaan ini. Kalau memang kamu sangat mencintai aku tunggu di rumahku, Dek Sukarsih. Tertanda Ajis. Sih, lah kok awakmu kok tambah menangis? Kudune kan seneng oleh surat untuk kekasih hati. Bukan surate waca entar, aku malah mesti sedih. Surate diwaca. Aku gak iso maca lho, Sih. Ana apa? Lho kok surate tulisane Wanto Situr. Iki sapa sing nulis sih? Sampeyan sing nggo rene surat iki. Heeh. Sampeyan sing dititipi karo Aji. Iya. Terus awakmu sedih lapo? Sakjane kudune seneng ya dikirimi Kudune seneng oleh kabar bahagia tutuk kekasih. Tapi keadaan iki sing gak memungkinkan lho, aku kudu metu teko omah dino iki. Lho, awakmu kudu minggat. Kabur. Gak, maksudnya gak kabur, gak minggat. Apa? Ini lho Cak Wanto kok aku. Apa sih? Kalem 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 Nduk. Kalem nak, kalem Nduk, kalem nak. Heeh. Syuh. Ana apa? Ana apa? Iki mau ana tamu. Iya. Aku gak ngerti kan. Heeh. Tak pikir rekan bisnisnya bapak. Lah, Ternyata ngelamar aku. Ngelamar awakmu. Terus awakmu ya apa sih? Ya aku ya bingung sih Cak Wanto itu suratnya kaya ngene ngejak ketemuan. Omongane ngono pisan. Iki yo ngesakno Ajis barang lho sih. Nek awakmu nrimo iku terus kancaku Ajis ya apa nasibe? Ngono. Iya. Gelem nolong aku ta? Nolong awakmu. Nolong model piye? Wis pokoke aman nek nolong aku, gagal lek totoan nyawa gak. Gak ya. Gak. Wis ngene sih. Demi awakmu ya kanggo kancaku Ajis, wis sak njalukmu tak tulung. Ngono. Ya. Ya iku jenenge sahabat. Ya jelas. Kene sik. Heeh. Temen lho ya. Semua itu butuh perjuangan sih. Heeh. Iya, kaya lagune Roma. Perjuangan. Ngono ku lho sih. Dalam keimanan ngono. Kan nyanyi sak sore kaya Eh? tinggi lambemu. Cek seket sak sore gak nyanyi blas. Tapi ini dibuat. Topiku dibuat. Iki regane 15.000 lho sih. Bagiku orang miskin iki berharga. Aja dibuat yo, dekek kene ae. Klambine mbok dibuka. Apa? Gak sumuk ta. Klambine dibuka. Ya Allah aja akeh wong ki lho. Alah iku anggapan dudu wong. Masalah sih. Aku tidak mau menikung-nikung koncoku lho sih. Alah gak apa-apa. Aku Bukaan ta, Mas. buka temen. Heeh. Sekedu. Ojo bengok-bengok rek. Wuh wuh wuh. Karo adem-adem BSS. Mangkane dibuka cek anget. Aduh, dibuka cek anget. Awakmu kok seksi to? Suspek iki. Suspek. Suspek apa nek gak tau ngejim kok. Ya gak tau ngejim ya apa rek? Ngejim ngejim siji. Wis apa? Iku Endi? Iki. Oh, aduh. Gak bahaya ta. Saya ojo se. Ojo se sumpah gak ono iki gak ono jeroane iki. Kayak dobelan ta. Gak dobelan, rumbuk pisan ngene are. Gak apa-apa ya. Ngene lho se. Ngene tok gak oleh ta. Gak apa-apa wis. Ngene aja. Mbok lampune dipateni tapi. Ya Allah, lampune gak ada dipateni. Enak padang-padang. Enak padang. Iya. Tau genah. Ya ampun. Aku jadi geli. Se. Ya Allah senengane tutuk guri senengane. Ojo nang guri se. Kake enak teko mburi meneng ta. Suwe gak ngene iki. Se. Setan iki rada singset. Hah? Rada singset. Wah. Singsat. Se. Jangan tunggu lama-lama. Alah, wis gak tahan ya. Heeh. Gak betah. Gak betah adem iki lho. Lho, anget kan lek wis muda. Lho. Lah iki apa? Kok kan tak kokon buka. Lah terus? Rodok singset, tak begarno, saiki cek anget. Lho. Ya apa sih? Lho, tak klambene cek anget. Jangkrik bolongane endi rek? Awakmu mekar to. Ya Allah, aku nggih daster. Lho kan anget kan? Lho, ya Allah. Anget ta? Anget sih. Singset yo. Singset banget e. Kalem-kalem. Sih. Maksudmu iki apa aku mau kok nggih daster ngene iki? Gak apa-apa awakmu ayu. Lho ayu. Heh. Nek ngene iki gak ayu sih. Asu ya iki. Oh, kancane sok ditutupi yo. Lho, arek nom-nom delok langsung ngomong kudungan. Piye iki? Karepmu iki piye? Ya Allah, menesuk prei saiki tetap mik. Nyuwun sewu ajeng ngeten pundi, Mbak? Ah, ngapunten. Kula dinten iki badhe ten Tanggul. Namine sinten? Nami kula Wanti. Sik, wis maksudmu apa ngene iki? Lek wis tak pacaki kaya ngene, aku tak nemoni Ajis. Ganteni aku. Loh, awakmu nemoni Ajis. Iya. Aku nang kene. Iya. Dadi awakmu. Aku tak nemoni Ajis, aku yo kangen lho. Suaraku ambek suaramu beda lho, Lho Sik. carane dicilikno suarane. Dicilikno. Tirokno aku. Ya apa? Boleh bapak takon. Heeh. Nduk, lah kok kudungan? Dijawab. Jawab piye? Jenenge pengajian, Pak. Ya, Pak. Jange pengajian, Pak. Alah, alah cocok. Ngono ta? Heeh. Sik, setuju ta gak? Nggih. Nah, cocok. Cocok. Cocok yo. Gampang, engko tak kei. Kayak dhuwit. Yo. Lungguh nang kono sing ayu, madhep rene ae. Ah, alah. Tapi hati-hati. Awakmu selerai bapak lho. Iya ta? Alah alah. Bot-bote gelek dhuwit ge saka 10. Bengi-bengi dadi kaya ngene iki aku ya Allah. Aja kowe. Suwene bapakne. Bapakne sawe. Wis mbok pikir, Nduk, Sukarsih. Lek wis mbok pikir berarti awakmu wis manut ambek kekarepane bapak. Awakmu manut tak jodohno ambek pawongan sing jenenge Margono. Ya ngono nak sing pinter. Lek awakmu manut ambek keputusane bapak, tak kira bakal uripmu enak ya, Nduk ya. Sukarsih. Temen ya nak ya. Manut ya. Lho lek ngene aku gak ono urusan ambek Pak Margono lek awakmu wis manut. Tapi lek awakmu gak manut bapak, wah soro bapak nak ya. Berarti manut ya Sukarsih ya. Saiki gelem dadi bojone Pak Margono ya Nduk ya. Lho, lah kok dadi bolo sing kuwi? Oh, piye ta kok? Tirunya gantinya ambek. Pak, Pak, kok sing ngene ndi anak? Gopo-gopo aku kepo dhewe ndasmu lho. Kurang ajar. Iki omahku lho yo. Kon aja kurang-kurang ajar lho kon. Kon sing ngene ndi anakku? Napa, Pak? Nanti Sukarsih. Sakarep kowe. Lho, kok sakarep? Kon sapa? Sapa kon? Lho kon sapa? Le. Lho melayu. Kok nganti morat-marit kaya ngene? Dadak gojekan karo wong liya. Sing gojekan yo sapa? Lah aku mau kowe berbanci. Kon aja kurang-kurang ajar. Iki wulang-wulangamu, anakmu dadi kaya ngene iki. Saiki nang ndi Sukarsih? Lho. Mestine ya aku takon karo sampean, Sukarsih nandi? Lho, Lah iku mau sapa? lah iki mang mbuh iku mah nyambik kok moro-moro. Maune Sukarsih nggo kene tak kongkon mikir. Berarti Sukarsih gak gelem nrimo lamarane sampean nampa lamaran. Iya. Sukarsih anakku. Mulih gak mulih Sukarsih pegatan. Bune, ngene. Sukarsih wis kelakon minggat. Aku mbok kongkon goleki. Ya. Kepethuke Sukarsih tak atur lek gelem balik mulih. Dene tetep gak nganut. Mulih jenenge tok Sukarsih. Ora mungkin. Kewan galak ora kolu mangan anake wong menungso kok gelem mateni anake dhewe. Ora mungkin. Tak dungakno sih kon ketemu karo Ajis, Nak. Tak bandani jak minggat sing adoh. Sak ngonone sih, Mas. Sampean tak delok pirang-pirang dina iki kaya wong bingung. Sampean gak arep mangan. Lah yo mundak-mundak sampean gering lho, Mas. Mir. Cek gak ero ae pikir aku kon. Yo gak ero maneh sampean gak ngomong, aku yo gak ero. Kon eling nalika tak jak nglamar nang ngene Pak Sukarsi. Yo eling. Lamaran ditampa. Heeh. Ijabe kemanten pernikahan ditentokno. Tapi berapa bulan kok gak nang kei kabar hari pernikahan aku kapan? Mas Margono, Iya. sampean niku gantenge ganteng. Donya sampean yo akeh. Pikirane sampean iki lho. Aduh aduh, koyok telo bosok. Kon kok iso ngomong sing kaya ngono, Mir. Solusine ya apa? Eh? Ngene lho, Mas. Iya. Anane pernikahan sampean iki tertunda-tunda. Aku gak obong-obong lho, Mas yo. Sebab rungokno temen iki, Mas. Iya. Sebab Sukarsi saiki duwe pacar. Apa? Duwe pacar. Mir. Cangkemmu aja gablak ya. Kon nek ngomong gak temen cilaka tak garap dhewe kon. Mas. Amir ket biyen melok sampean iku gak setahun rong tahun lho, Mas. Amir ngomong A yo A. Z yo Z. Kon ngomong hari pernikahanku kok ditunda-tunda. Sebabe apa nek kon ngerti ngomong tak rungoni. Ya Mas, aku jujur mbek sampean. Angger mbreset omong aku suweken cangkemku, Mas. Iya. Anane Sukarsi mbek sampean pernikahan tertunda gara-gara duwe pacar sing jenenge Ajis. Mir. Kenek tak percaya. Loh, kenek aku ngomong. Nek gak kena dipercaya suweken cangkemku, Mas. Ya. Loh. Loh. Kang Bajuri. Ya apa, Mas? Kabare? Baik. Tiba saatnya titi mantine aku nagih janji 50-50 separuh harta pencurian berkembang dan tidaknya aku gak ngerti tak jaluk saiki. Mas. Aku tak ngomong sampean rungono. Nek masalah sampean njaluk bagine separo sing nalika sampean ngomongno nok ngarepku ya ngarepe Amir. Iya. Aku gelem, Mas. Tapi ana syarate. Apa? Donya bondo hasil sakmono kae biyen tak kena sampean, tak balekno. Apa sebabe kok balekno srah? Apa syarate? Syarate pokoke sampean iso mateni arek sing jenenge Ajis. Mulih. Kamangka Ajis iki dulurku nom. Mungkinkah terjadi aku melimpah harta dan benda menjadi orang miliuder nunggangi barek nyawane adikku? Tidak! Aku manusia normal. Tak akan mungkin aku membunuh saudaraku sendiri. Ajis, Ajis. Kon kok yo duwe lelakon sing kaya ngono, Dik? Cilik nganti akhir dewasa melarat. Tak rawangi brandal ngecu supaya ngenakno awakmu barek bapak. Mbok pisan. Aku balik nang omah titiwancine aku ngekeki donya barek awakmu. Mbek mbok. Kok koyok ngene dadi. Nek aku gak sida mateni awakmu, urip terus melarat. Ajis, mosok bodho-bodho cacah. Arek wedok sing dadi duit dan duit. Duite akeh nuku arek wedok iso. Jis, tak ronding Dik. Nek kon gak gelem mesisan, apa yang terjadi? Kabar bareng apa ngono lho. Nggih. Walah Pak, perkara Mas Bajuri wis babat apa? Aku ya sepurane sing akeh. Saya durung iso nyenengno sampean, Pak. Walah, nggih. Bapak iki gak butuh babakan iku. Sing penting ki nyawang anak iki ayem iso nyambut gawe kena dipangan saben dinane. Putune Ajis iki wis iso nyenengno sampean, Pak, nyambut gawe ning genah. Tapi ya apa maneh, Pak, wong pendidik aku ya SD gak lulus. Aku sepuro sing akeh ya, Pak. Umpamane bapak iki wis jek kuat nyambut gawe nak, awakmu sekolah ya iso nutupno sampe teko SMA. Berhubung bapak iki gak nyambut gawe ya gak iso nyekolano anak, ya sepurane ae ya. Pak, sampean gak salah, Pak. Wis sampean aja mikir aneh-aneh. Sing penting iki sampean seger waras ngono lho, Pak ya. Wis nang waras ya. Aku tak gotok banyu gawe atus sampean iki engko. Jis, Jis. Aku nyawang awakmu ya gak mentolo. Kate ngomong ki ya apa, gak ngomong ki ya apa. Ya sing kebangetan iki ya cacakmu. Nyambut gawe iki jarene penak. Iki yo gak ngkei kabar, gak tau mulih. Aku sing duka, Pak. Awakmu karo iki Riko, Pak ya. Suwe aku gak tau mulih, bar kula gak tau petuk rek penompo. Mbok yo ngkei kabar le, Bajuri. Pun mbok pun nak. Lah pernah ngomong ijen mbok nanti. Iyalah. Sing diboti mbokmu ya awakmu. Iya, Pak. Berhubung awakmu gak ngkei kabar, gak tau mulih, mbokmu wis gak ono. Mbok mati, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku juga urung iso nyenengno mbok. Durung iso nyemboleh penombek mbok. Matine mbok aku gak ero aku menungso, menungso anak sing durhaka kedosan barek wong tuwa, Pak. Olehku mlaku sak paran-paran. Mbok menawa aku kepethuk barek awakmu. Mung jebule awak tambah lara kabeh. Bapak tambah lara gak karu-karuan mikir awakmu nak. Pak. Nek wis aku nduk omah masalah ragate mbok slametane wis tiba apane sih, Mbok? Ya, Pak. Aku sing tanggung, Pak. Aja kuwatir, aja balek mikir peno tambah lara, Pak. Ya ulan ngarep iku 40 le. Ya dongak-dongakno cita-citane anak peno Bajuri iso keturutan, Pak. Ya wis matur nuwun bapak iki. Gak sampe tretekan rono-rono nang tangga kanan keri. Sedilok maneh Bajuri anak peno ibarat tenguk-tenguk nemu rezeki nemu gong sak gayo. Lah ya matur nuwun. Maksude nemu gong sak gayore iki maksude bapak iki gak ro le. Peno tak kandhani. Aku melok takon barek peno. Apa bener Ajis iki hubungan barek anake wong sugih? Iya nak. Sing jenenge Sukasi. Pak, Iya. Iya nak. Sukasi iki wis dilamar barek koncoku. Wonge bermodal, berduit, sugih. Nek aku iso misahno Ajis barek Sukasi, gak esuk gak sore, apa sing dadi penjalukku keturutan. Mula anak peno loro Bajuri antarane Ajis. Iya. Aja sampe peno mbanocot bancene abot Ajis utawa bobot Bajuri. Bapak iki gak sampe sakmono. Iso ngomong ngono aku matur nuwun. Menawa wong tuwa Pak ya. Tak jaluk elingno Ajis pisao barek Sukarsi. Bapak iki bolak-balik ngelingno. Jis, mbok awakmu iki ya bapak iki gak nglarang nak. Wong awakmu wis gedhe wis wayahe omah-omah. Tapi nek awakmu ndolek arek wedok iku sing sejajar barek keadaane bapak. Tapi meksa ae lho Bajuri, tetep gak gelem pisah. Ibarat kebo karo gudel, kebo aja sampe kalah karo gudel. Mosok kena gak sore ripe barek Ajis Pak. Gak kaping-kaping Bajuri oleh ngelingno. Tetep gak gelem pisah, dipilih mati Bajuri. Penombelane barek Ajis. Pak, Bajuri wis mblenger urip kere. Wis mblenger urip melarat. Saatase peno ngrondeng barek anak peno sing nom Ajis. Peno kok gak iso. Bajuri. Bapak iki gak melok nglakoni nak. Sing nglakoni ki adikmu. Tapi ndelok, Pak. Jauh bumi di antara langit. Awak dhewe peno Ajis tingkat bahwa wong melarat kere musuh wong sugih. Ana apa-apane gak bener Ajis, dicothek kaya cacing. Seneng peno kaya ngono, nek ndek anak diremehno barek liyane. Bajuri. Nek nyawang anak kaya ngono jane aku gak kuat. Ning gandeng adikmu iki gak iso pisah. Nek pisah dipilih mati. Pak, wis mumrak jamah. Nek arek enom kaya ngono janji. Eling, mengingat, menimbang, mutusno, peno mbek aku wong kere. Aku kepengin urip penak, Pak. Aku njaluk kawelasan peno. Rundingen Ajis, Pak. Nek aku gak iso misahno bare Ajis totane nyawa kulune anak peno Bajuri ilang, Pak. Bajuri. Bapak iki wis tuwa nak. Awakmu anakku sing nomor siji sing tak tresnani. Ning kene apa kan bapak iki gak iso nuruti apa sing dari karepane. Peno gak iso, Pak. Peno gak iso, Pak. Bajuri. Sampeyan lungguh, Pak. Gak ngono ne sih, Cak. Sampeyan gak ngerti ta lek bapak iki lara lho, Cak. Salahe opo bapak sampeyan antemi kaya ngono iku? Salahe punjere teko awakmu, Cik. Kok iso salahe aku lho, Pak? Sembarang kalir tak turuti lho, Pak. Sego gak ono sego, aku sing ngedangno, gak ono beras aku sing golekno. Gak mergo teko iku nak. Babakan awakmu ndek pacar jenenge Sukarsi. Mung iku punjere nak. Opo, Cak? Eh? Permasalahannya aku ambek Sukarsi opo, Cak? Jis, Ojo tukaran to nak ya. ganok ganti ning bapak mbok menawa sak waya-waya bapak mati. Aku wong tua. Aku ngomong, Jis. Apa sebabe awakku wani gepok senggol barek bapak wong tuaku sing minangka ngukir aku? Mestine dosa. Tapi apapun yang terjadi, kon mbek aku bapak urip melarat. Aku jage ketunggung donya sak karepmu kon njaluk mobil tak turuti. Tapi dengan satu catatan, kamu harus pisah sama Sukarsi. Mergo Sukarsi wis dilamar Perelian, Sis. Cacak taruhane, nek kon gak iso pisah, nyawane cacak ilang. Aku njaluk tolong, Sis. Gelem Dik yo. Iki pilihane yo abot Cak gawe aku, Cak. Kudune Sukarse. Ambek aku iki hubungan pribadi dadak sampean kok melok-melok lho, Cak. Aku dhewe gak ngerti, Jis. Bos sing soge iki ngongkon barek aku eling-eling kenal. Siapa Bajuri? Geng terkenal. Tapi sing tak adepi iki darah dagingku. Pikirin, Dek. Sekali patah, sepatah kata. Aku njaluk ucapan gelem mau mewah. Hidupmu akan bahagia di alam semesta yang indah ini. Seneng hatimu, Dek. Aku tresno ambek Sukarsi, begitupun juga Sukarsi tresno ambek aku, Pak. Cak, andai kata kamu tak mempunyai wanita yang bernama Sukarsi. Iki soal janjiku barek Sukarsi, Cak. Aku tresno tulus sampe Sukarsi, Cak. Andai kata gak iso keturutan nduk donya kono rabi barek Sukarsi. Becet tak pilih mati nih, Cak. Mati, bangsat. Ojo tukaran. Jis, Pak. Ojo tukaran. Rungokno. Dengarkan betul-betul. Aku masuk penjara. Biasa. Nek kanggo wong liya, tapi iki dulur. Mungkinkah terjadi aku menghilangkan nyawamu? Tidak, tapi sebaliknya, kamu harus mau tulungan Caca, Jis. Gak iso, Cak. Aku tresno ambek Sukarsi, Cak. Sekali lagi aku bicara di hadapan. Emang. Uripmu sedina mangan, rong dina gak mangan. Iso mangan ditekongkon tangga mrempat. Aku nek delok keadaan kaya ngene. Kapan boyo aku iso nguripi sing becik? Nyenengno barek dulur, nyenengno barek bapak. Manut, Des, manut. Pikiran sampean wis peteng perkara bodoh doyo, Cak. Aku iki dulur sampean, Cak. Kudune sampean ngerti apa sing dadi tak senengi, Cak. Sampean wis peteng, Cak. Apa katamu? Apa omongmu? Yang jelas, nek sogeh nduk donya diajeni mbek wong. Dadi mek melarat, dadi cemoan, sampah di pinggir jalan. Larangan katut angin, Jis. Mau dan tidak? Pak, runding. Runding pisan kas. Pak. Runding pisan yo. Sampean duwe kesimpulan sing kaya ngono, duwe keputusan sing kaya ngono. Tetep aku cek tresno marek Sukarse, Cak. Bajuri. Ojo yo nak. Sing tak cekel pistol. Dalam pistol peluru. Andai kata ini lari ke dadamu merombak ususmu mati. Pilih satu di antara dua, mau dan tidak. Aku luwe becek mati sih, Bang. Betul. Aku jaluk sepuro, Pak. Serabut. Betul sampe Cak. Cacakmu mengkolot. Bapak koyo-koyo iki gak kuat. Gak iso ngomong. Bare awakmu Aja ngomong ngono, Pak. Aku wis gak duwe sapa-sapa, Pak. Bapak aja sampe pisah barek ragamu. Kena kanggo elingno barek dulurmu Bajuri biyen mbok menawa ana careng lan dene tengah jalan kena mbok gunakno ya. Yes. Bapak gak kuat. Pak. Pak. Isok delok pemandangan awak dhewe jalan-jalan ro opo ae. Ya apa seneng awakmu? Seneng, Mas. Ngene, Dik. Aku wis suwe ora sambang nang ngene wong tuwa. Dina iki aku kepengin sambang awakmu tak jak nang ngene wong tuaku, tak kenal wong tuaku. Ya apa gelem awakmu? Ya gelem, tapi nek nang omah sampean gak nggawa apa-apa ya gak pantes, Mas. Tegese nggawa oleh-oleh ngono, Dik. Heeh, asline. Enake dolan apa, Dik, Bapak, Dik? Ya apa ngono pen golek apa, Nduk? Toko-toko ta nduk endi ngono, Mas? Dadi awak dhewe nggawa oleh-oleh sambang nang wong tuwa jelase seneng Bapak ya. Heeh. Ya wis, Dik, awakmu nduk kene ae. Aja nanti-nanti lho ya, aja nanti-nanti. Iya. Wek ana arek lanang sing nggodha, aja gelem. Ya, Temen aja gelem lho ya. Heeh. Soale aku ki cemburuan. Aku tresno temen karo awakmu lho, Aku Dik. ya tresno nang sampean. Temen lho ya. Iya. Wis, hati-hati, Dik. Sampean ya hati-hati. Gak suwe-suwe. Ngene iki aku ditinggal dhewean. Enake lapo? Suwe pisan. Loh, Nduk, sampean sinten? kon kok dalan ijen ngomong ngenteni sapa? Ngenteni niku calon kula. Bajur wis tuwek kok dinteni. Iki jek enom, jek anakku iki ngono. Aku malah takon bapakmu jenenge sapa? Bapak, Heeh, nek ganti bapak dulur-dulurmu. mboten gadah bapak. Dulur duwe. Nggak ada. Sapa? Margono. Margono. Wah. Suatu kebetulan, ya toh, nek Margono iku CS kental. Ya toh? Nggih ta? Lho. Mulane jenengmu sapa sih lali? Marti. Marti. Kenalno Pak Bajuri. Tapi kok sampean koyo ngono? Loh. Sawangane koyo ngene, tapi ya aku gak iso ngomong, gak iso kata-kata. Ya, andai kata keblebet, oke. Aku duduno omahe dulurmu. Mboten. Lho, duduno tok ndak gelem. Mboten. Aku wong jujur, Rek. Pacaan pen koyo ngono eh. Lho, pacakku kene apa? Hmm? Koyo preman ngono lho. Sing nyawang preman, tapi no atiku jujur, Dik. Gelem gak? Gelem gak? Gelem gak? Kurang ajar. Sapa kon wani-wani nggodha calon bojoku? Balik kon sapa? Aku Pendi, Oh, Pendi. calon bojone Marti. Ngene le, aku takon apik-apik jare iki adike Margono. Margono koncoku plek. Tak Iya. jaluk tak kon dudono omahe gak gelem. Jare pacakku preman dhek curiga. Nek aku gawe cilakone dulure. Pantes enggak? Jelas gak pantes. Loh, Dik. Gak ro. Nek awakmu kepengin petuk Margono golek ana dhewe. Nek gak ro mustahil. Nek bener-bener kon kepengin selamat gelem dudono gak? Terus karepmu piye? No, nek kon gelem dudono selamat. Tapi nek gak gelem dudono mati. Nek aku gak gelem dudono mati. Tak pilih mati daripada awakku dudono. bangsat. tak kenekno. Di mana larimu gundi pelayum. Mengko justru itulah rumah Margono. Margono tunggu Bajuri. Sampean tak delok pirang-pirang dina kaya-kaya gak seneng karo aku sithik. Lho ket awal nikah kan gak seneng, makanya aku kok ngon dandan kok nopo kok rasa-rasa gak cinta kok. Lho. Sampean wis disetujoni karo wong tua sampean sak kloro nek sampean iki dadi bojoku. Alah sampean ku dibujuki bapak, bapak tok sing sarujuk, ibu lho gak sarujuk nganti ibu gaene gara-gara bapak. Lho tapi sampean mbek aku ana surat nikah lho. Masih ana surat nikah wong aku gak tresno karo sampean kok. Ngene lho. Aku iki sajane mikirno adikku. Lho, lho, sapa iki? Kok kamu kok nggongan iki lho? Sik. Ana apa, Nduk? Ana apa, Nduk? Aku beruang gendeng. Ya beruang gendeng. Lah iki apa, Mas? Gendenge? Awakmu apane anak adikku? Aku pacare, Mas. Jenengmu sapa? Pendi, Mas. Sapa? Pendi. Maju kene. Wong gendeng teko ndi sampe kene? Iki nalare apa kon kok mlayu-mlayu? Iki mang ono wong, Mas. Pakaiane serem koyo preman. Goleki sampean. Goleki aku? Goleki sampean jarene koncone sampean ngakune, Mas. Sapa jenenge? Jenenge Bajuri. Minggiro tak adepane. Margono. Iki bali wis mahmu. Iya, Mas, ya iki omahku. Kon iso sugih hasil keringetku. Kon yo melok. Huh? Tapi saiki aku tulungan, aku njaluk tulung maneh bare awakmu. Mas. Masalah biyen pancen sampean raket karo aku. Tapi dina iki aku kok nggumun sampean moro-moro mendaya nanggonku perlune apa? Wong tuaku mati. Iya. Adikku soro uripe gara-gara Sukarsih bojomu. Tak jaluk Sukarsih. Gak iso. Sukarsih. Gak iso. Ajis, iling mbek Ajis. Ajis sadulurku. Gak trimo nek Sukarsih durung gandeng renteng bare adik. Nek Margono wani ngepek bojo barakmu padha nglangkai bangkene Bajuri. Bajuri. Nek kon ngomong sing kaya ngono arek cilik ngandel. Tapi nek kanggone Margono, nek dina iki wis gak kanca-kancan nek omongmu sing kaya ngono. Kon wani jambal rumah tanggaku, Sukarsih kok rembet-rembet. Margono. Iya. Tanpa aku bicara kon ngerti siapa Bajuri. Policeman mengejar Bajuri lolos. Di mana kota Bajuri? Percaya? Urusan kriminal. Ini urusan keluargaku. Aku harus bahambiakan bareng bapak nyatane gak iso nyenengno, bapak tek maning pati. Adikku nglayung. Boleh gak? Aku ngerti. Sampeyan ngomong sing kaya ngerti. Tapi sebalike, sampeyan mlebu nang omah gak tak undang, wani muto-muto ponak aku. Aku gak trimo. Gak trimo? Lho. Margono. Margono jangan lari. Tunggu Bajuri Margono. Walah Cak Bajuri. Sampai nang ndi, Cak? Pesene bapak aku kongkon nyadarno sampean liwat pusaka iki. Aku wis gak duweni sapa-sapa, Cak. Ya mok sampean iki tok, Cak. Perkara salah sing winginane wis tak sepuro, Cak. Ayo bali nang ngene omah. Mlaku sampe tekan kene, Cak Bajuri gurung ono. Walah, Cak. Aku ajes, Cak. Jis. Sadurunge aku njaluk sepuro, Jis. Nganti aku kedadean sing kaya ngene gara-gara Sukarsih dadi bojoku, Sis. Iya, Cak. Pancen mbok menawa garise sing urip jodohmu, Jis. Aku rumah tangga karo Sukarsih sampe kedadean sing kaya ngene. Gak kuat, Jis. Mula dina iki, Jis. Aku titip-titip Sukarsih, Jis. Sukarsih pancen nggonmu, Sis. Iya, Cak. Ilingen omong-omongku, Jis yo. Iya, Gak Cak. kuat, Jis. Aduh, aduh mati aku, Jis. Dik, dulur. Aku sisa mateni margone. Tapi aku kurban pek wong tuwa. Tak jaluk, ya to. Ikhlas atimu, ya to. Kon golek arek wedok liya, Sukarsih pantese dadi bojoku, Jis. Cak. Kudune sampean iki wis sadar, Cak. Aku dikongkon ngelingno bapak tumindak sampean iki wis salah, Cak. Bolak-balik nyalano barek cacak. Bosen urip pon, eh? Cak. Sadar, Cak. Aku wis gak duwe sapa-sapa kejaba sampean, Cak. Wah, bangsa. Walah, Jis. Aku njaluk sepuro, Jis. Ya. Iki tanggalane mbok, ya. Wis rabin, aku minangka wong tuamu. Ya. Sampean kudu mempertanggungjawabkan sampean, Cak. Bapak polisi yang kami hormati. Ya. Betulkah Bapak menangkap adanya Bajuri? Pak Bajuri. Baik. Anda telah melakukan tindakan melawan hukum. Baik, Pak. Melawan pasal 351. Baik, Pak. Perampokan dengan kekerasan. Maka sekarang juga Anda berhak kami bawa ke kantor dan kami penjara. Siap. Jis, Cacak njaluk pamit ya. Dek Sukarsih, gelemo bare adekku, Dek ya. Tak tinggal. Sekarang bawa Ari. Pak polisi. Saya menyerahkan barang bukti yang dibawa oleh Baik. ke kakak saya. Terima kasih untuk semuanya yang ada di sini. Sewaktu-waktu apabila ada panggilan dari kepolisian untuk menjadi saksi, saya harap Anda kooperatif. Siap. Baik, Pak. Saya pamit. Terima kasih. Sukarsih. Iya, Mas. Iki sapa? Iki adike bojoku, iki calon bojone. Calon bojone. Ngene ya, Dik ya, Mas yo sampean iki terus terang amit sewu rondo. Tapi aku cek ndek rasa tresno barek sampean, Dik. Gak apa-apa ta? Gak apa-apa, Dik. Ya wis trimo lek ngono. Ngene jenengmu sapa? Jenengku Pendik, Mas. Pendik, lah iki Marti. Pendik barek Marti, kapak-kapakno ngene iki anjene tresno iki mbutuhno perjuangan. Teko cerita teko lakonku iki muga-muga barang sing apik iso digawe pelajaran pengalaman ke depan, sing elek diinggirno. Iki kena diarani Labo Tresno.